Oh, kodoh. Apa lagi? Ulangnya kepiye to kae iki? Mundur. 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 Sate kepiye? Kamu curang meloto, curang meloto. Ini bagian foto-foto. Iya. Muncul, muncul. Ngaji gue. Waduh. Ngaji gue. Ngapa tuh? Untuk apa ya? Cucu man? Cucu? Melek man? Cuk melek? Anenti? Wiko? Kowe mau sing tengen apa sing kiwa? Boyon ngaso seman ora tak rasake. Mengawin maton. Aku yo gel.
Gak kaya ngerti aku. Kaya tahu tepung aku. Kaya tahu ngerti. Alah. Nak. Piye Mas? Wah. Opo? Ngomong sing cetha. Oleh ya Mbak ya. Celeng kapoin Dek Pate pripun golek napa jenengan ayo pisan-pisan to Kang mbok ampun Dik nyen aku kok cah cilik anek wiro kaya ngono sapa sing ra gelem dadi cah cilik Pun, sampun jenengan niku sampun. Pun to. Lajeng niki pripun? Kurawa kalah kabeh lho niki. Pun Dek Patih, sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki iki. Ibarate ngene ibarate. Mung rebutan kemiri kodhong. Pun. Mang dawuh kalih Kurawa kok nekuk penjalin nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni prayogane disingkiri wae nyimpang dalan wae. Sing asamun ngisep sepining Suwana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Saruja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilaur milar saking praja Manjingana Prendayana amangun tapa Skong Semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datanate lampah prihatin. Mila donya mangun tapa kaya datan manteng pangestine. Rana semu ajrih dhateng kawontenaning mono. Sekedap-sekedap pun jaluswa. Sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan. Parandening mangke saged muaken pangarep bawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure. Dadak sakala praptaning Sang Pandya dari Durga dewaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi geragapan Sang Raden Lesmana wau. Hari
griya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mongko diaku utama oh lae nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangore jebul ana titah ingkang tupa ning wana krendaya ana kene ora paling iki wayah ulun semana mandra kumara woi iki nang ngalas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta nek awake kok wow kowe sapa bat kok kaya ngene malah dipadhake apa wae Lesmana nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga oh alah Pandya Betari Durga to nggih maaf boten ngertos de yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari ya tak tampa Lesmana banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki Lesmana ger Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang lae ya Lesmana sejatine ulun wis preso apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon ning iki ana syarat tingger apa sekirane kowe sagul Lesmana wonten srananipun menika menapa Eyang Betari sranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun tak gayongke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat biasa go apa ora Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu tur niku ya durung karuan dadi nggih pun waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat sumamu disekseni jagat saisine yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayoke wayuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang asik banget iki oleh wahyu aku bakal oleh wahyu batu jaya
sukma sinukma winaya sepi sinimpen tolong ing kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antara isa sedya saning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumuner tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi iki wujude apa lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk bat ya tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun kita Wahyu Cakraningrat nggih yen ngono apa bener kowe kuwi wahyuning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula bat ayo iki sing tak goleki Pasan Yudha katujuh inu Cakraningrat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan sedya aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagat dipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkaragung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulun bat lae andar-andar angedungkur kowe ya kakehan gunom sing tanpa guna Cakraningrat yen kowe ora gelem ngomongi putu Kulesmana apa kelakon tak rudha paripeksa yen kersa Pak Duka mekaten monggo yen saged walah tak kelakon tak rudha paripeksa tenan kowe Wahyu ya tobat
Tunamasidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining Supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yo yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muha ngangesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita. Nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba. Ora tuna nggonku ninggal kasatriyan Perang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana. Anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer. Bakal hanjaing bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, adalah bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan Wahyu Cakraning Rat. Ulun uwal saka jagatmu Nger Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang ngomong kalian Samba Sang Wahyu.
Wus ngalilawantah Sang Badranaya ngracut aciman colo wenang ukut panca griya sayekti dewa utama pamung ingkang para suci aduh lae duh bandara dadya hayuning bawana ing astunama sidam sekaring bawana langgeng Irawan kadanging pun Kakang Yayi Irawan bombong rasanipun Kakang dene si Adi nadyan pun Kakang iki mung pendhita saka gunung nanging si Adi kersa swita puruhita marang pun Kakang malah saka gedhening rasa katresnaning pun Kakang si Adi tumuli tak rengkuh pinangka dadi kadang taruna Yayi Irawan inggih ngaturaken gunging panuwuning tanpa mami penembahan dene kejawi kula menika dipun tampi paswitan kula anggen kula badhe puruhita napak padha dhateng jengandika sang penembahan malah kula dipun rengkuh pinangka dados kadang taruna. Inggih kula inggih ngaturaken gunging panuwun dene momongan kula kejawi dipun tampi paswitanipun malah ugi dipun
aken pinangka dados sedherek enem matur sembah nuwun. Yai Rawan wonten dawuh penembahan sumengko pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ana ing pertapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jaja sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringgo kang yekti caket ing bebaya Yai Dusangadi Penembahan kekilapan menapa dhateng greget osi ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku menika malah sampun kasembadan keparenga ngasubratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih kula badhe nyara widhekaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika Penembahan keparenga paring sabda tama Penembahan palugon laguning lekas lu kita linuting kidung kadung kadreng hamomong manah rayu Om bilah pingastu nama sidam Yai Rawan wonten dawuh yen bab murcane kadang werda ya Raden Abimanyu aku durung bisa paring wedaran aku durung bisa nyatakake utawa medharake ingkang kanthi gamblang merga iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa wis utawa ora luput sing dadi citamu merga lamun sira mamring Aji Jaya Kawijayan uleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madubranta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gaga lan bedak satuwana Yai Rawan Penembahan bebasan kedung deru kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki inggih namung sesamining sujana Penembahan tan samar pamoring sukma sinukmaya winah iwing nyasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layap liyeping aluyup pindha pesating sumpena Yo Yai Rawan nyata pratitis ingkang mengkono sira tak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane Yai Irawan wae sawetara mapan dhisik ana pungkuran Yai inggih yen mekaten ngestakaken dawuh lan matur gunging panuwun Penembahan yo Irawan semono uga Kyai Semarapa dene anak-anakmu sawetara padha sumene dhisik merga sajake iki pertapan ngringin putih bakal ana lakon ingkang nyolowadi Kyai Semar nggih ngestakaken dawuh dole gandeng kowe ya wis padha kesel nggone padha gegojekan sawetara ayo awak dhewe sesingitan karo Ndara Irawan inggih Rama ndereken kula nggih nderek sendika nggih kula nderek sendika ngestakaken dawuh Penembahan
Rahina sumubang Hyang Haruna kadinidraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara sakedar lagi wae nejo manding sanggar palanggatan pertapanku kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja pejaning titah ora kaya pandhita ingkang pemarap Begawan Madu Branta dasare jeneng kita sekung nglakoni semedi tarak brata katitik katon sumunar tejamu nyodo lanang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat ya panjenengan ulun iki kepengin manukma ana ing jagatmu lan kepengin sasana ana ing singasana adi jiwa ragamu Sang Resi wengakno wiwara tamamu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane Pendhita Ringin Putih ya Begawan Madu Branta mingis kajelandheping Trisula muka markata lir kabaranan welah dalah nggonku nguyak wahyu nganti keplantrang tekan kene sajake iki mapan ana ing pertapan ana pendhita muda tur ya bagus pendhita muda tur ya bagus sapa sing dadi peparapmu inggih Raden ingkang kula kangge mangasrama menika pertapan Ngringin Putih dene peparap kula Begawan Madu Branta Begawan Madu Branta inggih mekaten
Lajeng panjenengan sinten Raden? Yen kowe pancen pendhita ingkang kesedik permana ing paninggal kudune kowe wis ngerti marang aku mergo aku iki bocah sing kondang kaunang-unang putra nata Ndarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Oh panjenengan Raden Samba Wisnubrata putra Ndarawati iya. Begawan Madubranta. Nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding wahyuning ratu. Mongko tak sawan tejamu manter. Genah yen wahyu iki saiki mapan ana ing Anggang Wayuh. Wahyu tak jaluk Begawan Madubranta. Duh Raden, lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi? Krana kula mboten rumaos kecandhokan wahyu. Kakehan wus ora gelem ngulungake wahyu. Aja takon tak jaluk kanthi rada paripeksa. Dadi Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ning awakmu. Aku ya butuh wahyu kene. Wahyu tak jaluk ora gelem ngulungake tak nggo gateng sirahmu. Lemulungke wahyu ora lemulungke wahyu aja takon tak nggo gateng sirahmu. Pasang malat kowe. Paman. Anggir Samba menika inggih kula paman syukur Anggir Samba pinanggihipun sampun manggih rahayu inggih Anggir Samba sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Kesah menika jebul tapa nggayuh wahyu syukur nggih. Lajeng pikantuk wahyu menawa mboten. Inggih. Kula sampun mangun tapa. Estunipun sampun kecandhokan wahyuning ratu nanging wahyu malah oncat lajeng mapan wonten angganipun pendhita muda ingkang nami Begawan Madubranta nanging jebul pendhita menika sekti sanget. Kula mboten saged ngrebat wahyu paman Syaki. Kula nyuwun pengayoman paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kondur mawon lampahan menika dipun aturaken wonten kersanipun ingkang Rama inggih Koko Prabu Ndarawati. Inggih monggo paman.
Takala narpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jahnawi Suta kan munggah kalihira ing rata tehertum nyangakeni kang sarutama tan wiyar magawe pupuh miguna sang Resi. Oh Koko Prabu najan bebasan sampun kekalangan Malaya jajah disa milangkuri njalak peninggal parandini dereng kepanggih yoga kula pun Abimanyu. Koko Prabu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tatesing luhmu mongko sayetine Arjuna uga luput. Inggih lepat kula. Ayo to. Abimanyu nalika semana mbok dukani. Senajan nalika iku nggonmu dukani mung kanggo sarana mecut rasane Abimanyu supaya gumregah ning rembugmu sugal. Ya to? Iya apa ora Arjuna? Wah, jlamprong. Nyengani anak ngeni bocah kuwi kena wae nanging aja nganti kesinggul rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung mergolehmu ngandani karo nyengeni bareng lunga getun kowe. Inggih kula maos getun Koko Prabu. Mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun presani wonten pundi dunungipun anak kula Wijaya Koko Prabu. Aku sejatine ya wis ngungak ana ing kaca paesan nanging sing ana kono mung peteng ora bisa nyawang bab apa wae. Mbok ampun ngendika kados ngaten wong ingkang sampun kaca paesan menika saged kangge nguningani lampan menapa kemawon. Ya ning lagi kemundungan karone yen kaca paesan ki bisa nuduhake mengko ndak ora padha budidaya nanging Yayi percaya wae Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin dadi upama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan wista titenono wae Arjuna. Ingsun Samba iki gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake pancen sira krasa banjur ngedekake tapa Samba. Inggih Rama kula mangun tapa nggayuh wahyu ning ratu sampun saged kasembadan kecondokan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu ncat saking ingkang putra pun Samba malah sakmenika wahyu mapan wonten ing angganing pendhita ingkang nami Begawan Madu Branta Rama. Kula nyuwun pengayoman Rama. Inggih Prabu. Kula ingkang pinangka dados paseksen pendhita nem menika sekti sanget wiladalah Arjuna Werkudara. Ayo melipun Kakang. Tak kanthi tak buktekne kaya ngapa pendhita nem kuwi mau wujude.
mahambek sang para marta tuhu pandhita kang wus limpat parama wijeng sanyata mapane ana ing ringin putih yen ngono sliramu ingkang keparap Begawan Madubranta iya inggih kasinggihan paduka menika Nalendra ya ingsun Prabu Kresna Nata Ndarawati Madubranta inggih punten dawuh kowe ingkang apa ingkang ngrebut Wahyu Cakraningrat saka anakku Sambaya duh sinuwun Sang Sotyaningrat kula menika mboten ngrebat nanging Wahyu menika mapan kedah nintingi dhateng gesangipun titah mbok menawi Wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhakaken dhateng margining kautaman pramila nuwun sewu kula mboten niat nyikara dhateng ingkang putra Raden Samba nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten lan upami paduka badhe duka badhe paring pidana kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dhateng paduka Begawan Madubranta urmangsamu mbok anggap enteng ya kowe ngerti to ingsun rawuh ana ing pertapan iki nganti mantasaning para satriya ya kuwi Yayi Sena lan Yayi Arjuna mengko yen nganti adiku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapan iki ora nganggo suwe nanging sumurupa apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe Madubranta yen nganti aku tegel marang kowe mengko bakal sinurak ing jagat ing atas Nata Ndarawati iki jejering wong tuwa kok bakal mentala marang jejering anak lanang mongko kowe kuwi jane didama-dama dikekudang dening para punden digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebetenging jagat nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madhep pendhita ana ing pertapan ringin putih ayo coba saiki Wangsulana kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ing pertapan ringin putih lan nganggo jeneng Begawan Madubranta ayo gage Wangsulana anakku Abimanyu ngaturaken sumung keming pangabekti. Oh Prabu, larak apa to anakku lanang to? Arjuna. Mboten dawuh Koko Prabu, coba to sawangen. Mula lah kok dadi pendhita nom kok dadi pasuryane bagus mongko ya senajan isih enom ning ya kesdik paningali. Coba to. Sawangen sing dadi Begawan Madubranta anakku lanang der. Bocah mursid nganti gawe bingung lunga jebul tapa nggayuh kanugrahan Wahyu inggih Rama pancen kasinggihan mekaten malah irawan barang saiki eneng kene inggih kala wau kula puruhita napak padha dhateng Sang Begawan Madubranta jebul mboten nginten
yen menika jebul kadang kula sepuh Kang Mas Abimanyu. Ya syukur nggih Abimanyu inggih. Sedaya menika inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun kula sampun pikantuk damel, kula sampun pikantuk wahyu cakraning rat, wahyuning ratu. Syukur ya nggih, syukur pun Rama melu bombong. Ya kaya ngene iki, kekudanganing wong tuwa. Teksi anak Janaka padha gedhe prihatine Koko Prabu. Menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahaning wahyu. Ya pun Kakang ing ngarep wis paring pengendikan apa? Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku piye Werkudara? Anane lakon iki samba anakmu mesti kagol. Wis mengko bapakne dhewe ingkang bakal ngendhake kamurkane. Wis ngerti dhewe to yen sing membo dadi begawan Madubranta kae mau adimu Abimanyu inggih. Nanging sekawit wahyu menika wau mapan wonten angga kula, nanging sakmenika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga saka luputmu dhewe. Pun Rama rak wis paring dawuh to yen aja nganti darbe watak umuk sesongaran. Nanging piye? Kowe lagi kedulungan wahyu sedhela wae wis umuk, wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur oncat banjur mapan ana ing Abimanyu merga kae bocah gedhe prihatine, gedhe tapa bratan nang samba. Gandeng sira ya wis mahas ing asamun minangka wing tapa bratamu. Kabeh ya mesti ana unduh-unduhane. Najan putraku Samba ora bisa kedunungan wahyuning ratu, nanging besok Samba uga bakal kadunungan wahyuning patih. Romaos ngwirang Raden Samba pilalu klepat kisah benjang timbul menawi wonten lampahan Samba Ratu. Gagal melih niki saben-saben gayuh wahyu tetep kalah kali anak-anak Pandhawa Jaka Wahyu. Arep gayuh apa wae arep kepengin rabi ya kalah karo anak-anak Pandhawa. Pancen wis nasibe sing jenengane Saroja Kusuma niku lakon apa pancen kudu nggo kalah lakon wahyu ya kalah, lakon Raben ya kalah, lakon apa wae kalah. Nuwun kula wangsul mawon.
bocah sial. Pancen bocah ora iso ketrima. Arep kowe iki adol murah, nek pancen ora ketrima ya ora ketrima. Ning arep kepiye wae nek kowe iki pancen ngudi, ora ngarani durung-durung wis ngarani rega ya ora bakal payu. Ning nek pancen kowe ngudi, tok udi temenanan ora sak dadak ngarani rega sing ampuh-ampuh, oh mesti bakal terima. Lakon apa wae kok mesti gukaran. Wis aja semlang. Sesuk tak goleke Reka Daya. Aku tak budidaya gawe lakon sing kira-kira Sarija Kesema oleh Wahyu. Gawe lakon apa? Sesuk tak gawe lakon Wahyu Mustika Biru. Werkudara Kartamarma lakon apa wae saben-saben kadang Kurawa nggayuh Wahyu upamane Wahyu Widayat sing oleh ya Pandhawa Wahyu Cakraningrat sing oleh ya Pandhawa Wahyu Trimanggala sing oleh ya Pandhawa Wahyu Tirta Pancapurba sing oleh ya Pandhawa Wahyu Kabulayat Jati sing oleh ya Pandhawa Wahyu Manik Imandaya Kumala sing oleh ya Pandhawa Wahyu Bebek sing oleh ya Pandhawa Wahyu Tape sing oleh ya Pandhawa aku njaluk Wahyu kowe njaluk Wahyu tungkak Ampanana Dian Ndara Werkudara ngangsak mawon. Wah, esuk-esukan sisane golek kringet. Golek kringet nggih golek kringet. Ning bar niki kula ngempul diuyak niki bar niki kula sing ngukuti wayang ngaten. Monggo bar ngukuti wayang sesuk sore kula isih nyopiri togo ngaten. Mbok nggih duga-duga ya wis ra apa-apa karo golek kringet nggih Den. Pun nderek bingah nderek mangayu bagya dening Kang Putra Pandhara Abimanyu pikantuk undu-unduane nggene nglakoni prihatin nggenipun lampah semedi. Mila lajeng pikantuk kanugrahan Wahyu sinebat Wahyu Cakraningrat jumbuh kalian menapa ingkang dados pamundhutipun ingkang mengku gati mila kanthi purnanipun lampan Wahyu Cakraningrat menika sageta ambabar kanugrahan sageta murakapi malimbar dumateng
keluarga ageng Brayat Simbah Putri utawi Simbah Sudah Adi Wiyanto. Mugi sedaya kemawon tansah binerkahan Gusti, tansah pinaringan kabagas warasan rancak anggenipun sami makarya lumintu ingkang dados rejekinipun inggih tansah manunggal sedaya keluarga rahayu ingkang sami pinanggi mila kanthi purnaning lampan wahyu cakraningrat menika monggo sami dipun goleki tekse golek ana lelakon jroning sewengi niki sing ala dibuang adoh-adoh monggo sing sae sami dipun beto wonten ing bebrayan ageng menika monggo mila sami dipun goleki mekaten. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.